Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhihiru 'ala ad-dini kullih walau karihal kafirun walau karihal musyrikun walau karihal munafiqun. Nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa rasuluhu ba'dah. Allahumma salli wa sallim mubarik ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa iyaya nafsi bittaqwallah faqad fazal mu'minuna wal muttaqun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha haitsumma kunta wa adbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Rabbis shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. Alhamdulillah, Bapak Ibu jamaah RT 01 PKK Mentari, remaja mitra taruna Masjid Sholihin yang berbahagia, kita sedaya sampun masuk maskaji pekan ingkang kalih dasa dan pekan pengajian gabungan ingkang kaping sekawan. Mugi-mugi susah kita sedaya udan-udan gremes kempal wonten masjid niki dipun ridhoi dening Allah, dipun catet dados amalan kesaenan lan mugi-mugi saged ngenteng-entengaken langkah kaki kita sedaya wonten yaumul qiyamah samangke. Shalawatun salam mugi tercurah dumateng junjungan Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita sedaya umatipun tercurah ugi dumateng keluarganipun ahlul bait, sahabatipun, tabi'in lan para tabi'ut tabi'in lan kita sedaya pikantuk syafaat wonten yaumul qiyamah samangke. Wonten pakar kesehatan Islam ingkang dados dasar kedokteran dunia, asmanipun Ibnu Sina, wonten kitab Al-Hikam niku ngendikaaken bilih al-wahmu nisfuda, bilih kepanikan niku adalah setengah dari penyakit. Wal itmi'nanu nisfu dawa, dan ketenangan niku adalah setengah dari obat. Was-sabru awalu khutuwatis sifa, lan kesabaran niku adalah awal kesumbuhan. Tiga prinsip niki kedah dados gujengan kita sedaya napa melih wonten zaman pandemi niki. Boten ngantos panjenengan panik, karena panik niku setengah penyakit. Kedah tenang, karena tenang niku adalah setengah dari kesembuhan, lan sabar niku penyempurna untuk mencapai kesembuhan. Kula gadah rencang niku dereng sesasi niki bapake malam minggu, satu malam minggu niku meninggal. Dan kita semua mengetahui bilih 2021 niku semua penyakit di Indonesia berhasil dihilangkan. Mung garek siji. Penyakit napa? Saya ngomong mboten kula lho nggih. Artinipun akhire bapak niku di Covid-ke. Mulih ning rumah sakit, ora entuk disiarke, ora entuk dolayat, ora entuk ngedeke anjang-anjang tenda, ngubure nggo klambi robot ngoten niku. Lah rencange kancaku sing setunggal niku omahe ming 100 meter karo omahe, keweden, Mbak. Gandeng keweden pokoke njaluk anake sing saka Jakarta tukoke obat sing paling manjur. Akhire ya wong jarene urung enek obat ya. Mung jare mung kon istirahat,
ngombe vitamin C dan mbah seperti itu, akhirnya tumbaske vitamin C sing 5000 mg sing sedina ngunjuke meng setunggal. Gandeng panik, gandeng wedi, pendak dina sing di Covid iku dipuarani wong klambi putih-putih nggo topeng-topeng ninja Hattori ngoten niku. Akhire kewedian sedina ngombe 10. Kadang-kadang ngombe 15. 20 jantunge mboten kiyat, Pak. Kemudian sangka bingung kanca kula dibawa rumah sakit. Saya tidak pernah menyebut nama rumah sakit dan nama orang ya, nanti tidak terkasus kan. Akhirnya malam setu berikutnya terakhir itu wonten Yarsis dereng ditangani pun meninggal dunia. Padahal bapaknya itu mboten sakit sama sekali, mboten sakit, cuman panik dan ngombe vitamin C sing kudune sedina siji dombe 10 15 dan niki ampun ngantos jenengan. Pripun boten paring sombong, boten paring ngremehke. Wong awit ya jenenge pandemi, terlepas niki konspirasi apapun, tapi tidak boleh sombong, tidak boleh ngremehke, tetapi jenengan juga tidak boleh panik karena panik itu adalah setengah dari sakit. Tenang setengah dari sembuh, sabar itu adalah sembuh yang sempurna. Kita sedaya mugi-mugi ndedonga wonten khususipun RT 01 dipun paringi kesehatan, ingkang nembe nandang gerah dipun paringi kesembuhan, awit mboten wonten kesembuhan kejawi kesembuhan saking Allah, lan mugi-mugi Allah nyembuhkan sedanten warga RT 01 khususipun lan umumipun sami boten Indonesia dipun bebasaken saking penyakit napa mawon lan boten kambuh-kambuh malih insyaallah. Allahumma amin. Sedaya sampun nyinau kala wingi tentang sunnah wudu. Kula baleni sekedap ingkang kaping setunggal sunnah wudu niku adalah diawali dengan membaca basmalah, ingkang kaping kalih nyuci tangan ping 3, kemudian nek mboten memberatkan Rasulullah mewajibkan umatipun untuk bersiwak. Napa bersiwak? Gosok gigi, kemudian disunahke berkumur-kumur. Kemudian nomor gangsal disunahke istinsak dan istinsar, mlebetke banyu wonten irung lan ngetokke. Mun dicoba dereng pripun rasane? Nek kejeron biasanya mumet, tapi menyembuhkan segala penyakit pernafasan. Kemudian nomor 6 menyela-nyela jenggot. Ke-7 adalah membasuh 3 kali dalam setiap basuhan. Ingkang nomor 8 membasuh telinga dalam dan luar. Ingkang nomor 9 membasuh menyela-nyela tangan, jari-jari tangan kalih jari-jari kaki. Nomor 7 mendahulukan yang sebelah kanan. Sampai niki. Maka enten tanya, "Lah ora maca donga, Mas?" Nah, kita lanjutkan yang ke 11. Itlatul ghurrah fil tahjili, memanjangkan basuhan dan melebarkannya. Maksudnya pripun niki? Memanjangkan basuhan dan melebarkannya. Wa dzalika bi ayasila fi ghuslil wajhi ila safhatil unuki. Nek jenengan membasuh muka niku disunahke dipanjangke dumugi gulu. Unuki niki. Muka dumugi gulu. Wa fil yadaini ayaksila syai'an minal maddaini. Maddaini niku nek pas basuh tangan niku
dilebar ke panjangnya dugi napa niki? Lengan bagian atas. Ngeten, dumugi lengan bagian atas. Kadang-kadang diingeten nggih. Sunnahnya adalah memanjangkan dan melebarkan basuhan nek wajah sampai leher, nek tangan dumugi lengan bagian atas wa fi rijlaini ayak sila syai'an minas syaqaini. Nek kaki dumugi napa? Apa jenenge niki? Betis. Kempol. Wajibe dugi pundi? Wajibe dugi polok. Neng sunahe dugi betis. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam kados sabda Nabi, inna ummati ya'tuna yaumal qiyamah ghurrah muajjalin min asari wudu. Sak temene kata Rasulullah wonten sabdanipun, sak temene umatku engko bercahaya, mencorong, mengkilat putih bersih gara-gara sebab banyu wudu. Famanistata'a minkum ayutilla ghurratahu falyaf'al. Dados nek jenengan saged mampu ndawake ambake basuhan, lakukanlah, lakonono. Kenapa? Engko nek pas dhewe ning akhirat mencorong kabeh dumugi gulu, dumugi lengan, dumugi betis niku bercahaya. Karena asar sebab toya wudu. Sak dhuwure glowing niki. Cah nem-nem niku udah tumbas skincare. Mas Parianto niku agene. Enten pencuci muka, enten moisturizer, enten alas bedake, enten serume sing sakmene iki regane 100.000. Niku marake glowing, Bu. Nek jaman awake dhewe nom-nom niku nek raine mengkilati rai berminyak ing sini-sini. Nek saiki sing apik niku sing mengkilat, sing glowing. Gara-gara kakek nonton film Korea nggih ngoten niku. Korea niku nek bahasa Arab artine desa, Bu. Koryah niku artine desa. Jadi sing seneng nonton film Korea wong desa. Rambutnya diabang, raine glowing. Nah, jenengan niku nek wudune bener dan dipanjangan dan diluas itu sak dhuwure glowing, Bu. Karena apa? Bercahaya. Ngoten nggih. Lah wong enten donya lho, enten donya niku nek wong kregep salat niku wudune minim ping 5. Resik ya. Napa meleh ditambah liyane. Nek mboten tau salat tangi karipuan, rajunggatan, radus, ra salat, wes mbetetek nika. Ndelok ya meriang. Tapi nek tiyang Islam sejak dari subuh pun bersih dengan air wudu. Dan ternyata niki berefek ketika yaumul kiamah tiang-tiang Islam niku mukane badane sing kena toya wudu niku bersinar. Niki makane disunnahke. Terus mengke sing putri-putri pun ada wudu khusus saged dipanjangke dumugi muka dumugi pundi? Gulu, tangan dumugi lengan bagian atas, kaki dumugi pundi? Kempol. Ngoten nggih. Biarpun mbah-mbah ning glowing. Glowing apa guwing, Mbah? Ngerti glowing mboten? Mbah. Lihat nek betul kertas glowing, lihat Facebook Mas Parianto. Lengkap. Asmane napa Mas produknya? Deluhur. Nomor 12, sunnah wudu nomor 12. Ayat da'afi mashir ra'si
bi muqaddami li hadis. Memulai mencuci kepala niku rasa niku kados sabda Rasulullah masaha ra'suhu biyadaihi fa'aqbala bihima ketok ya kepotong dados tangane dingeten kene iki mencuci sunah niku tangane ngaten iki ambil air buang dihadapke ngaten iki terus memulai dari tempat tumbuhnya rambut ke belakang, ke depan, langsung masuk ke telinga. Ini Imam Ahmad ya. Ini Hambali, ini Imam Syafi'i ya. Ambil tetap ke belakang, ke belakang, ke belakang gitu ya. Kalau ini berarti sunahnya ambil ping pinten berarti ngusape? Nek Imam Ahmad niki. Imam Ahmad niki ping pisan. Ambil buang depan ngeten ke belakang sampai tengkuk ke depan ngeten pun rampung cukup terus telinga. Yang Syafi'i enten sing ambil usap, ambil usap, ambil lagi usap ping 3. Nah, ibu-ibu ampun mengeten nggih. Kalau sering ngetos niku ten kota-kota niku angger sing marake nggih. Eman-eman lho, Pak. Wis kasebut ana ayu, lipenan safar arep salat bingung nih. Sing nyiprat-nyipratke banyu iki hati-hati banget. Ndang teko ngon rambut iku disepray ngoten niku akhirnya dingaten nggih. Kenapa ibu-ibu niku males salat pertama wis kasep dandan. Sing marake ibu-ibu males niku mun kasep dandan. Pindho nelat-telat. Mene wis rampung subuh ki bablas teko sesuk sore. Wis resik esuk iki arep adus siji aras-arasen. Bablas teko maghrib kademen. Akhirnya pas makan sekolah lagi adus. Berapa sholat sing jenengan tinggal hati-hati nggih niki sing dadoske ibu-ibu males sholat niku salah satunya adalah make up ingkang kaping kalih mens menunda kadose ngoten apa ngoten Bu ya nek sangu bedak meneh bar wudu bedaki meneh nasi mangane rada-rada di ndak lipene ilang. Nomor 12 terakhir sunnah niku nomor 13 adalah ayakula ba'dal wudu ndonga sak bubaripun wudu niki pertanyaane Bu Guru senam Mas apa renek dongane to bar wudu niki pertanyaan jauh-jauh dari telatah Wonogiri apa Ngadirojo Donga sak banjure wudu donganipun nggih menika asyhadu alla ilaha illallahu wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mun hafal? Dereng, nggo sarang-sarang nggo. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin. Langsung hafal nggih. Kula nyekseni bilih mboten enten Rabb ingkang berhak disembah. Kok ngartek kene tiada Tuhan selain Allah to Mas? Kok jenengan ngatek kene ora enek Tuhan sing berhak disembah. Kenapa? Karena la ma'budu bihaqqin illallah. Mboten enten Tuhan Rabb ingkang berhak disembah kecuali Allah. Kenapa? Ngoten niku ngartek kene karena Tuhan niku pinten? Tuhan niku kathah. Enten Tuhan Brahma, Wiswu, Siwa, enten Tuhan sing
Dingeten kene iki. Enten sing Tuhane jenenge avatar dan sebagainya. Tapi niku mboten berhak disembah. Sing nguasai belik, sing nguasai mbok sri ning sawah, sing nguasai 4 mata arah angin niku do dianggap Tuhan. Nek pas siji sura niku enten Solo enten Tuhan sing letonge dingge rebutan. Kiai selamat mengharap keberkahan itu kan Tuhan sesembahan. Tapi niku mboten berhak diibadahi kecuali Allah. Ngoten nggih. Dadi nek ngartokke asyhadu alla ilaha illallah niku mboten wonten sesembahan pangeran ingkang berhak disembah kecuali Allah. Lan mboten enten persekutuan terhadap Allah lan paduka bersaksi bilih Nabi Muhammad utusan Allah, hamba dan utusannya. Duh Gusti Allah, Allahumma ja'alni dadekno paduka minat tawabina termasuk orang-orang ingkang bertobat. Wa ja'alni minal mutatahhirin dan jadikan paduka termasuk orang-orang yang bersuci. Ngaten nggih. Niku doane setelah berwudu, bar wudu madhep ngulon terus ndonga. Ora bar wudu cepet-cepet mlayu. Ndak kepleset. Lunyu niki. Kebanyakan tiang niku meninggal di tempat mana? Di kamar mandi, kepleset. Terus ngatos-atos nek bangun tidur niku ampun langsung dlek, langsung tangi, langsung pergi. Kenapa? Nek menurut medis niku geteh-geteh niku dereng rampung mlebu tenggen otak. Alhamdulillahi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusur. Duh Gusti Allah, puji syukur kehadiratmu ya Allah, sampun nguripke setelah kematianku. Dadi nek jenengan turu sare niku hakikatipun meninggal. Makanya ya cangkeme mambu nek tangi. Nah, ketika bangun niku langsung bersyukur kepada Allah yang telah menghidupkan setelah kematian. Nah, ditunggu riyen, tangi niku ampun tangi riyen, tangi ndonga riyen. Berapa menit, kemudian linggih berapa menit, ambil ngelonggar-ngelonggar tangan, ngeluk tangan, kepala. Setelah sekitar 5 menit, badan niku pun sempurna, detah darah-darah pun masuk ke otak, nembe ngadeg, alon-alon janggah teng kamar mandi. Kenapa banyak orang yang meninggal niku teng kamar mandi, tuangi kaget buagapan langsung mlayu kepleset. Ringan-ringan stroke, ujung-ujungnya kemudian meninggal. Nauzubillah min dzalik. Dados niku dongane mengke nek dereng apal diapalke. Man tawaddoa kata Rasulullah fa ahsanal wudu, sing sapa wonge berwudu kemudian baguske wudune, sunahe, wajibe dilakoni kabeh, sumakol kemudian donga asyhadu alla ilaha illallah ilhi. Niki enten apa niki? Ilhi niki dan seterusnya nek basa Jawa. Ila akhirih. Dan seterusnya Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minat tadhirin niku wau futihat lahu abwabul jannah samaniyah. 8 pintu surga niku dibuka kabeh, Bu, Pak. 8 pintu surga niku dibuka kabeh, yadkhulu min ayyuha syaa. Dikon milih mlebet dari pintu manapun. Masya Allah. Hanya karena wudu dibenerke wudune kemudian berdoa maka Allah bukakan 8 pintu surga lan oleh mlebu dari pintu manapun. Nggih, nek ngerti ngene iki eman-eman mboten nek mboten nyempurnake wudu. Sing cek do ngene-ngene eman-eman mboten. Sing mung sikile mung dikipat-kipatke ngoten niku. Teman-teman nggih. Terus karena ini sudah berilmu jenengan pun mangkartosi disempurnakan nggih insyaallah nggih. Pak Bu sedaya. 13 sunnah harus dilaksanakan. Kemudian C enten A B C
Karena wong Arab niku mboten gadah huruf C, nganggone huruf jim. Ah niki. Jim. Nek basa Jawane C. Alif ba C niki. Makruh hasuhu wahia sing dimakruhke. Makruh niku napa? Makruh niku dibenci. Sementara makruh niku enten kalih makruh ingkang dibenci, ingkang kaping kalih makruh ingkang kemudian memang nahi dipun larang. Bertingkat-tingkat. Dadi enek sing makruhe mung dibenci, enek sing makruh sing tingkatan wis dilarang. Setunggal ingkang makruh dalam wudu wonten gangsal mugi-mugi rampung. At-tawadhu fil makanin najis. Jenengan dilarang dibenci wudu wonten tempat najis. Nika Mbah Warna pun ndamelke tempat kencing laki-laki sing ngadeg niku lho. Apa desaine sing keliru apa aku sing kecendekan aku bisa ngadeg. Dhuwur banget masalahnya. Nah, kencing ning kono bar kuwi wudu ning kono bahaya. Kenapa bisa seperti itu? Lima yukhsha ayat tatoyaro ilahi min najasah. Dikuatirke mengke nek ade wudu ten mriku perciane pipis niku balik meneh teng badan ten baju. Ngoten nggih. Jadi dibenci, dimakruhkan wudu di tempat ingkang najis. Kaping kalih kasep. Oke. Yang dimakruh dalam wudu, satu berwudu di tempat yang najis. Ingkang kaping kalih yang dibenci ziyadatu ala salas, membasuhi punjul kopeng telu. Wah, mentang-mentang banyune lagi akeh wuduan mbasuhi ping 13. Niku dibenci. Kados apa meneh poso kemune ping 7. Sing metu ping 3 tok. Kados sabdanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam, tawadhu'a salasan. Kowe nek wudu ki mbasuhe ping 3 ping 3. Sunnahipun. Faqala man zada waqad asaa wa dolama. Sing sapa wonge mbasuhe ping pirang-pirang punjul saka 3 kuwi zalim. Elek, ngoten nggih. Jadi ternyata tidak selamanya sing akeh iki apik. Aku tak gosok-gosok Mas ping pirang-pirang ben ngasih mungkilat. Yo digosok raine ping pirang-pirang nek ora glowing ya ora glowing. Mung acap. Dadi niku dipun benci bersuci lebih dari 3 kali walaupun jenengan wudune ning kali, peh menang ning kali ping pirang-pirang ngoten. Kemudian al-israfu fil ma', berboros-boros ketika berwudu. Nah, niku nggih dibenci. Itawadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku wudu niku ternyata meng bimuddi hifnatin, meng menghabiskan banyu sakmut. Sakmut niku mung sak botol aqua. Piye coba? Mungkin jeneng mau ndelok teng YouTube, nenten sing jamaah tabligh ngeki contoh wudu meng sak botol aqua niku saged. Tuangke, dusapke. Ya nek ade ora iso ya wudu ndak apa-apa lah, tapi tidak boleh berboros-boros wudu ambil dolanan, ciprat-cipratan kancane, oyak-oyakan, banyune mili terus itu dilarang. Wal israfu fi kulli syai' manhiyun anhu, dan memang berboros-boros dalam setiap urusan niku dilarang. Manhiyun anhu, dilarang. Ngoten nggih. Sempat Mbah Kakung arep nulisi tolong matikan bagi yang terakhir. Kenapa? Pernah niku dipasangin Jumat kuwi ditinggal cek mubeng kabeh. Jenenge boros. Dadi gandeng urung sempat nulis niki diumumke. Sing sapa wonge keri dhewe sing mateni kipas angin. Padahal sing seneng kipas angin mong aku karo Mbah Kakung, liyane kademen.
Kadose ngoten nggih. Liyane do kademen. Sing seneng kipas sang meneng aku. Kemudian nomor sekawan tarkus sunnah au aksara min sunnatil wudu. Meninggalkan salah satu sunnah atau banyak sunnah. Ngaten niki. Ternyata meninggalkan sunnah niku dibenci. Berkumur sunnah apa wajib? Sunnah. Tapi jenengan ampun ninggalke berkumur. Kenapa? Karena ternyata termasuk makruh. Tarkus sunnah au aksara sunnah niku makruh. Meninggalkan satu atau banyak sunnah niku makruh. Berkumur-kumur muka, telapak tangan, apa malih sing sunah? Berdoa sunnah apa wajib? Sunnah. Ning jenengan ampun sampai ninggalke. Termasuk sunnah ingkang mboten pernah ditinggalke Rasulullah. Sunnah, Bu. Ning mboten pernah ditinggalkan oleh Rasulullah seumur hidup niku witir. Jenengan ampun sampai kesupen salat witir ketika bangun tidur ketika mau tidur. Nek pedhi pas arep turu witir. Nek yakin saged salat tahajud, nah mengih bar tahajud nembe witir. Ping pira Mas? Mine ping setunggal. Ping 3 dan seterusnya. Nah, walaupun hanya sekali berwitirlah kata Rasulullah. Niku sunnah. Nomor segangsal wudu bi fadlil mar'ah. Berwudu dengan sisa air perempuan. Piye niku? Nah Rasulullah niku melarang an fadlil duhuril al mar'ati. Rasulullah niku melarang berwudu dengan sisa air perempuan. Pripun niku? Zaman biyen niku Rasulullah wudune mentok baskom. Atau baskom, ambil berwudu. Maka Rasulullah niku membenci tiyang ingkang berwudu dengan sisa air wudu perempuan. Ngoten nggih? Sebabnya napa mangke enten hikmahe. Nah awake dhewe mboten napa krana mosok kuwi krane wong lanang aku, krane wong wedok aku gah wudune ngono. Sisane wudu perempuan nggih mboten ngoten. Kalau karena ndak apa-apa, yang kemudian dibenci itu yang enten bejana ngoten. Niku makruh selesai, 5 selesai. Yang ini adalah urutan berwudu. Pertama napa? Nek tak waca kesuwen. Pertama napa? Cuci tangan. Kedua kumur-kumur. Ketiga cuci muka sambil masukkan hidung, buang. Dari mana? Dari bathuk dumugi janggut. Sunah itu kamu di tuku leher. Terus niku terus tangan dumugi mirfaqo ini siku. Sunah yang pun tuku pundi? Lengan bagian atas. Bar niku napa? Ambil, buang ke belakang, ke depan, langsung masuk telinga. Niki ngeten, terus jempol, dohir wa batin, batin di dalam, dohir di luar. Atau Imam Syafi'i ambil 1, 2, 3 terserah boleh. Kemudian apa? Kaki sampai kodamain dumugi polok. Sunahipun dumugi pundi? Dumugi kempol betis. Ngoten nggih. Sementara niku insyaallah kalau ada umur panjang, kesempatan kita akan lanjutkan yang membatalkan wudu. Sampai sini dulu, mungkin ada yang mau konfirmasi sebelum ditutup. Monggo silahkan. Mas. Itu ada terakhir tambahan adalah sunnah wudu, maksudnya sholat sunnah wudu. Jadi disunahkan untuk sholat 2 rakaat di antara wudu dan sholat tanpa berkata-kata, maka akan diampuni dosa-dosanya sebelumnya. Itu menurut saya, apakah itu termasuk dalam sunnah itu atau bukan? Nggih. Matur suwun.
Dados ada hadis barang siapa yang berwudu kemudian sholat sunnah 2 rakaat pahalanya ini dan ini. Dan itu yang kemudian yang memasukkan sinten? Sandale sinten? Sandale Bilal bin Rabah di surga. Rasulullah tuh bolak-balik ngendika pas aku Isra Mi'raj kuwi ngerti sandalmu lho lal Bilal. Eneng endi? Wis nang surga. Sandal Bilal itu nang surga. Apa to amalanmu kuwi? Bilal ngeling-eling kemudian berkata, "Oh, aku ki sing rutin kuwi istiqomah kuwi mung ora pernah batal." Loh kok iso? Karena setiap aku batal aku mesti wudu, bar wudu aku mesti salat 2 rakaat. Aku nek batal mesti wudu, bar wudu mesti salat 2 rakaat. Sampai keutamaan itu memasukkan Bilal sandalnya mlebu surga. Jadi itu adalah sunnah, tapi bukan sunnah berwudu. Karena di sini setelah 13 sunnah wudu kemudian masuk di yang makruh. Terus setelahnya itu masuk ke nawaqidul wudu, pembahasan wudu pun selesai. Ngoten nggih. Dadi niku sunnah tapi bukan masuk sunnah berwudu. Sunai setelah wudu niku kemudian sholat niku sunnah ngoten lho. Ngoten nggih. Paham ndak? Sunai wudu niku wonten 3 nas. Nah bar wudu sholat niku nggih sunnah tapi bukan termasuk sunnah wudu, tapi itu sunnah. Itu yang diajarkan Rasulullah. Sunnah itu pula yang kemudian memasukkan Bilal ke surga. Ngoten nggih? Gitu. Jadi bukan. Tapi itu sunnah. Sunnah niku sedanten ucapan perbuatan ingkang dilakukan oleh Rasulullah. Jadi sunnah niku pengertiannya ada 2. Sunnah niku nek dilakukan pertama pengertiannya, sunnah niku nek dilakukan berpahala, nek dilakukan rugi. Niku sunnah. Pengertian sunnah yang kedua adalah sama dengan hadis. Apa itu hadis? Perkataan, perbuatan, menenge keputusane Rasulullah niku jenenge hadis. Bahasa lain hadis niku sunnah. Ngoten nggih. Nah, setelah wudu terus sholat niku jenenge sunnah, termasuk sunnah Nabi. Adapun sunnah yang dianjurkan setelah wudu niku wonten 13 wau. Gitu? Ada yang lain? Cukup nggih? Kita tutup dengan doa kafaraah majelis. Subhanakallahumma bihamdika. Oh, monggo. Tadi dalam serangkaian kegiatan misalnya wudu itu kan ada aturan Imam Syafi'i, ada aturan Hambali dan lain-lain. Siap. Nah, misalnya karena ketidaktahuan dalam niatnya menggunakan contohnya saja ini. Nggih. Kalau misalnya niatnya menggunakan mazhab Syafi'i, terus membasuh rambut atau kepalanya menggunakan imam. Nah, ini dalam satu rangkaian ini menggunakan 2 imam misalnya. Nggih. Nah, itu Nggih. Dalam beramal niku kita harus merujuk salaful ummah. Salaful ummah niku salafus soleh. Niku para sahabat, para tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Apapun amalan mereka ketika dalilnya sahih maka dipakai. Imam Syafi'i niku ngendika ngene iki. Imam Syafi'i ngendika, "Nek ana hadis sahih kuwi madhabku." Ngoten. Imam Syafi'i niku ngendika, "Nek ana hadis sing sahih kuwi madhabku." Berarti ada hadis yang ora diriwayatke ora disusun nonton bukune Imam Syafi'i. Ning sahih berarti madhabku gitu. Itu yang pertama. Boleh mencampurkan beberapa mazhab dalam ibadah. Enten sing ngendika harus merujuk salah satu. Kuncine mung siji. Karena mazhab-mazhab ini kan ngerujuke teng Rasulullah kabeh kan. Oh, aku pernah ngerti Rasulullah pas salat kuwi tangane sedakepe ning kene. Hadise sahih. Ibnu Abbas ngomong aku nek gak ingin ngerti Rasulullah salat kuwi tangane ning dhuwur ngene. Kuncinya karena kabeh sahih maka tidak boleh menyalahkan yang lain. Itu saja kuncinya gitu. Jadi karena ketidaktahuan yang pertama boleh memakai beberapa mazhab. Tapi kemarin saya pas berguru di salah satu dosen S2 di Mahat Abu Bakar itu, beliau mengatakan tetap kita harus bermazhab dengan salah satu. Nah, Imam Syafi'i. Sing penting kuncinya aja golek sing enteng, ngoten lho.
Jane mazhabe nyekeli Imam Syafi'i. Ning bar Imam Syafi'i ngomong pokoke kudune jilbabe kudu ngene, aku ndak nunggu Imam Ahmad wae ngoten. Safare Imam Syafi'i niku, Imam Syafi'i ngendika nek safar oleh salat di jamak di kosan niku minim 80 kilo. Neng gandeng pengen enteng golek ulama jenenge Ibnu Qudamah. Ibnu Qudamah ini es mlebu metu saka desa niku safar oleh di jamak kosor. Pas kula sinau di Arab niku sing dimaksudke metu desa niku jarake 20 kilo. Nah kene Solo ra ngasih jamak kosor. Balik ning Boyolali jamak kosor. Padahal dhek nyekeli Imam Syafi'i, niku ndak boleh. Jadi adiknya tetap bermazhab. Aku mazhabnya sapa Imam Syafi'i. Oh nek urung 80 kilo aku ora itu jamak kosor gitu. Jadi yang penting aja golek entenge, kudu nyekeli. Lah sapa mazhab sing dicekel itu kuncinya hanya satu. Karena nek nyekel kitab wis rujuke ning Imam Syafi'i, Imam Ahmad, hadis sahih Muslim rampung, Pak. Kuncinya pripun nek beda, tidak boleh menyalahkan yang lain. Misalnya kados Mas Wahyu nek membaca bismillah pas salat, bismillah dibaca syir. Niku Imam Ahmad bin Hambal. Sementara kula nek maghrib macane bismillah jahar. Imam Syafi'i. Ngerti kan? Mboten parang. Lah aku nek dimame Mas Adikah kok. Mosok bismillah banter. Niku ndak boleh. Aku gak nek imam wae. Termasuk nek udan, nek jawah misalnya. Jamaah niku enten sunah jamak mator. Misalnya maghrib niku udan terus biyangan niku. Niku nek menurut sunnah Imam Ahmad niku langsung kemudian dikomati terus langsung sholat isya. Haukah ngono kuwi. Ajaran-ajaran baru apa kuwi mosok gara-gara udan wae dijamak. Lah niki sunnah, Pak. Nah, Imam Ahmad, Imam Syafi'i memang tetap maghrib bar niku ditunggu isya, ndak apa-apa. Nak sing kemudian dijamak mator mungkin hadane diganti hayya 'ala shalah, hayya 'ala falah juga tuh sholli fi buyutikum, shollu fi buyutikum. Muadzine salat dene omah dhewe-dhewe. Aku gak apa aku ya duwe payung, aku kan iso ning masjid payung nggih terserah. Ning jenengan ampun nyalahke sing salat ngangge jamak mator. Itu namanya kekayaan khasanah budaya Islam. Jenengan insyaallah ketika kita nanti banyak belajar semakin bijaksana. Kula maca meme, Pak. Meme niku gambar lucu niku lho. Gambar iki Mbah Hasyim Asy'ari kalih Mbah Haji Ahmad Dahlan. Ternyata ketika dirujuk-rujuk niku mereka bertemu di kakek nenek itu ternyata saudara. Dan dirujuk ke kakek neneknya ternyata masih keturunan dari Saudi. Sinau ning Arab, mulih sijine gawe NU, mulih sijine gawe Muhammadiyah. Dadi Mbah Hasyim Asy'ari iki do gandengan karo Mbak Kyai Haji Ahmad Dahlan iki numpak Vespa, do guyang-guyung ngoten niku. Tulisane nek NU kuwi sampai ke puncak NU ne mesti dadi Muhammadiyah. Nek Muhammadiyah ke puncak Muhammadiyah mesti dadi NU. Lah apa? Wong Mbah Hasyim sama Mbah Ahmad Dahlan we ngopi bareng kok ndek mben gitu. Jadi ketika kita semakin belajar kita akan jadi longgar dan bijak sana. Wallahu shawab. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.